Joget Mania. Aku gak hafal. Masih bersama Marti Budoyo. Oke. Nggonku goleki bote kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati lali to bareng saiki ketemu Budaya Indonesia apa sani Amelia Sound System profesional sing nyanyi Kaluk. kepengin ketemu kaya sinendal atiku lagu meter kali bareng saiki ketemu kowe tega ninggalke aku kaya sinendalan atiku lo tumetes nelesi pipiku monggo Boyo kondo kanca sing prasaja ojo gawe kelati aku ora hae lho Mas hae sik moh aku nek hae hai nah ngono lho hai gak aku kaya ngene